Lesmana iwang kentir. Lesmana iwang pekok karep dirabekke iki sing do nglamar iki do nganggo utek apa ora? Iki lagi asli. Gimbal manyar-manyar joneng dungkul wono dadi alas-alas dadi wono bakong weh berkencang pak pong kali cude sapa sing gawe wong edan ngene Bathara Antara barang dinggo ngene nganggo istilah aku nek ora nganggo istilah ya rugi ya ngopo Begawan Durna kowe muni piye Kresna anu aduh sori sinuwun Lesmana wong kentir Lesmana wong edan lho kowe kok iso ngaran Lesmana kentir ki sebab apa heeh ora aku wis apal karo Lesmana iki wis suwe. Aku wis tepung karo anak Ngastina. Nek anak Ngastina kuwi pancen ratu Ngastina mendhi anak siji ning nuwun sewu, anake rada ngene. Anake rada pecok, anake rada kentir. Mula nek sinuwun Ndarawati ngrapek. Ratu Mandraka ora wedi karo sapa-sapa ning wedine karo aku. Nek kowe mungsuh Begawan Durna, mungsuh para Sata Kurawa ora sadi. Nek kowe nata Mandura Prabu Baladewa, melu-melu aku tandinge iblis lanat cangkepe sapa kowe muni kaya ngono. Iki perkara ini Kurawa karo Bagong kok Begawan Durna wadul karo aku yen Kurawa bubar ora karo karuan mergo diajar diamuk harus diaki mula pun kakang ora trimo pun kakang ngigo Kiai Nenggala niatku membakar ngagar-agari karo Bagong lah kok dipethuk Setyaki nggo godho wesi kuning Setyaki samudra pangaksami sugeng hamirsani sugeng haminangetaken ringgit purwa tumugi paripurnaning adicara akhir kalam billahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Setia aku.
ingkang sasangka kumanyar. Panggen tanpa siring Mas Mas Muruping langit sung jagat wasisane Ubadara Kakang Pati Udawa. Ora liwat prayu gakno nggonira Kakang Pati Udawa sowan ngabiyantara ning ngarsane ingsun lan tatanan para wadyabala punggawa lan nayaka aja ngono ingkang padha saur manuk jeneng ingsun diambabarake wigati ning pasiwakan Kakang Pati Udawa. Lho diweci sesembahan kula pengayoman kula wonten ing madyapada prapting delahan Gusti kula ingkang sinuwun. Sinuhun Prabu Sri Bathara Kresna menapa ing paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat. Namung drilan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang abdi pun Patih Udawa. Kunjuk ngersa paduka Gusti kula sanata ing Dwarawati. Kakang Patih Udawa ingsun tampa tiba sepadha-padha. Ana liwat prayoga nunggu ndurung adhep ngarsane ingsun. Sampun boten kirang mriyogi wiswanipun ingkang abdi pun Patih Udawa diwaji sembahan kula. Nun mangke bapa penemban sarawipun bapa penemban Durna wonten negaring Dwarawati ingkang putra pun Kresna ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka bapa penembaning Sukalima bapa penemban Durna jimat semban kula bapa penemban Durna ing Sukalima. Gandhak mleguduk swaru gembel sumarante sumarante hawela hawela kula nuwun nggih nggih akarya bombong raos sing manahipun ingkang bapa ing Sukalima dupi kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu ing Dwarawati asung pasganipun paduka anak Prabu sampun kula tampi akarya birawaning manah mboten langkung keparenga kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa ing Sukalima kunjuk ngersa paduka anak Prabu ing Dwaraka nggih anak Prabu Sri Bathara Kresna kula cadhong tangan kula kekalih kula kalungaken wening lungaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rah kayuwanan mboten langkung kasek cakno anggen jengan dika lenggah bapa menemban Durna. Oh inggih inggih sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing Sukalima wonten ing gatule negari Dwarawati dinten sak mangke menika nggih Koko Prabu sarawu paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten Projing Dwarawati Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisan ing Ubadara wayah tur jagat. Yo Kresna. Slamet sawaning pun Kakang Niring Sambikala. Ana ing negari Dwarawati tansah pinoyaning kawidadan. Mung keparengipun Kakang ngaturake salam takliming pun Kakang. Kunjuk ngersane Yai Prabu ing Dwarawati Yai Prabu Sri Bathara Kresna. Koko Prabu, kula cancang pucaking weni dumawing wijang urmeketing werdaya. Saestu andadosaken cahya nur cahya daging rah kayuwanan mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah wonten ing Praja Dwarawati Yai Prabu Dwarawati kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ing Praja Dwaraka dina samangga iki Yai Prabu Kresna. Koko Prabu kasinggihan mekaten saestu andadosaken gugup
guragapan raos sing manahipun ingkang raying Durawati. Krana rawuh paduka, bapa menemban Duna tuwin kaka Prabu ing Mandura ingkang sengkan-sengkan datan pepoyan. Malah tuwuh tandha pitaken salebeting manahipun ingkang raying Durawati, kaka Prabu. Dene tedhak paduka sareng kalawan bapa menemban Duna, menapa wonten sambung rapetipun, menapa menika rawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu namung anyarengi rawing bapa menemban Durna Kaka Prabu yayi wonten timbalan bali-bali menapa yen to praptaning pun kakang ana ing praja ing Durawati iki sayekti ora kok ambarengi marang rawing Begawan Durna kuwi ora nanging pancen sowaning pun kakang ana ing praja ing Durawati bebarengan kalawan bapa menemban Durna budhal saka negara Ngastina. Menawi ngaten bidhal saking negari Ngastina ya pancen mengkono. Lajeng wigatosipun menapa Kaka Prabu Kresna? Babakan perkara wigati dimen bapa menemban Durna ingkang ngunjuk atur ngersaning Yai Prabu Ndarawati. Sababipun kakang minangka dadi saksi tama bakal pangandikaning Yai Prabu ingkang tinampa kalawan pun kakang. Lan pun kakang wis nyara widhekake sarta wis prasaja, lamun bapa menemban Durna bakal ngunjuk atur ngersaning Yai Prabu Kresna. Wiwit purwa madolan musanane dene pun kakang mung kari nekseni marang pengedikaning bapa penembaning Sukolimo. Mula yayi dina samengko bakal ana atur saka bapa penemban Durna ingkang kunjung ngersaing Yai Prabu Ndarawati. Kaka Prabu sanget andadosaken gugup raos sing manah kumacelu raos sing batosipun ingkang rayipun Ndarawati enggal kula ngawuni ngani menapa to sababipun dene paduka paring dawuh ing mekaten bapa penemban tumunten kula aturi ambabarana ingkang sejati. Menggah menapa ta wigatosipun dene paduka bapa menemban rawuh sareng kaliyan kadang kula ing Mandura Kaka Prabu Baladewa. Lole. Kentos walu kimbol manyar-manyar duk ning Dungkul Wana dadi alas Salastati Wana. Lho nggih, Gan. Menawi sampun dipun parengaken muji atur sa paduka anak Prabu Ndarawati. Namung semanteno badhe nyuwun idi malih paduka anak Prabu kepareng paduka bapa ara dimingset anggen kula badhe sowan ngabiyantu ngersa paduka. Sampun ngantos Duna dungkap anggen paduka badhe nampi dhateng aturipun ing bapa ing Sukalima. Kula sumanggaken bapa penemban Durna purba wasis wonten asta paduka bapa penemban Durna ing Sukalima. Oh nggih, nggih matur nuwun, Ger. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Menika mekaten nggih, Ger. Istrinipun sumanipun ing bapa ing Sukalima. Kekantenan kelawan anak Prabu Baladewa menika mboten saking pikajenganipun ing bapa piyambak. Namung dapur dipunutus dening anak Prabu Duryudana. Lho, dipunutus dening Nyai Prabu Ngastina. Inggih, kasinggihan mekaten. Lan mugi andhatosna ing kawuningan. Bilih sampun kondang kabiyara, jagat menika persasat keberbeken dhateng ngumandhangipun Negari Ndarawati. Menika mboten saged kejawi namung ujaring angkatah sami nyebataken bilih Negari Ndarawati menika wonten satunggiling sekar ing nedheng ambabar Gandha Arum. Saengga kathah para raja Narpati, para satriya, para brahmana lan para kawula medhaipun wong loro saudon telu sauripan ingkang kepengin sanget amethik sekar menika kala wau. Bapa menemban ingkang dipun kersakaken menika kados pundi? Ingkang kula sebat sekar menika kala wau mboten sami kejawi namung paduka menika anggadhahi putra putri wujudipun wanita utawi wanodya ingkang sampun dungkap dewasa. Nuwun sewu. Miturut tombak ingkang kathah sami nyebataken bilih Nalindring Ndarawati dinten sakmangke menika kagungan putra. Inggih menika ingkang wewangi Dewi Wrantawati. Kula nuwun mapunten. Kabar ingkang mekaten menika kala wau menapa kepara saestu menapa namung kandhek wonten ing pekabaran, Ger? Jagat wasisaning Ubathara. Bapa Penemban, apan kepara saestu bilih kula kagungan atmaja ingkang namipun Wrantawati, monggo nyatanipun leres pangandika paduka. Titik kelenggan sak mangke sampun ngancik dewasa. Kathah para raja Narpati sing sami kepengin ngayunaken atmaja kula winengku garwa. Nek ngaten cocok. Cocok kalian menapa ing dipun aturaken wayah kula inggih menika Lesmana Mandra Kumara. Sebab sampun wonten setunggal candra menika Lesmana menika gandrung kapirang. Lesmana menika kayungyun tuwin kapanduk beda ring katresnan. Sarang dipun dangu dening anak Prabu Duryudana mboten wonten atur saking kutuk kula Lesmana Mandra Kumara kejawi piyambakipun menika kapilut turideng asmara. Kapanduk curigeng asmara
inggih menika kapilut katresnan kanipun ingkang putra Dewi Wrontawati. Nah, tumuntun ana Prabu Duryudana menika utusan dhateng Bapak ing Sukalima, supados sowan wonten negari Ndrawati ingkang wigati angebon-bon ing jangan jejawah sonten. Kula menika dados wakilipun anak Prabu Duryudana. Anglamar nedhi amboyong dhateng putra putri paduka inggih menika pun Dewi Wrontawati badhe kadhaopaken kanipun Semana Mandra Kumara. Menika nggih menggah kami gatosipun dari ingkang Bapak Sukalima sowan sarengan kan anak Prabu Baladewa. Kresna, wonten maring adawu. Kejaba Bapak Penembahan Durna. Ingkang pinasaran bab kelakon lan lorane Wrontawati binaya marang Negara Ngastina. Iki pun kakang uga pinasaran Purbawasesa kelawan Yai Prabu Ngastina. Supaya gawe srana Wrontawati kelakon kadhaopake kelawan Lesmana Mandrakumara. Sabab pitungane Yai Prabu Ngastina pun kakang kuwi kadange werda Yai Prabu Kresna. Mula yen pun kakang menika dadi saksi tomo bakal aturing Bapak Penembahan Durna ingkang konjuk Yai Prabu Ndrawati iki mengko siadi ora bakal kabutan maring akad majamu Wrontawati bakal didhawuh kelawan Sri Lesmana Mandrakumara. Kresna, kula nten paring adawu. Ngeli ngono Yai. Lesmana kuwi nadan anak ratu nanging duweni nasib sebel sial. Lesmana kuwi nadan duweni utawa duweni kabejan minangka dadi anak ing Nalindra. Nanging semono kuwi kedunungan sebel sial. Buktine pendak-pendak ngayunake swijining putri tansah gagar wigar. Pendak-pendak ngayunake wanita ora kelakon. Mula sak kedhakan iki tak suwun kanthi banget. Yayi Prabu Kresna nglelakno putramu Wrontawati bakal binaya marang Negara Ngastina. Ingkang wigati kadhaopake lan Semono Mandrakumara. Yen to kateman kaya mengkono iki mengko kelakon, Yayi. Siadi bakal nambak susah penggalih Yayi Prabu Ngastina. Siadi bakal gawe tentrem lan ayem ing penggalih Yayi Prabu Ngastina. Sabab solah bawan Lesmana ingkang nandhang gandrung mau sayekti ora kok ngliling seming Yayi Prabu Duryudana dhewe. Nanging persasat kabeh para pinisepuh lan para punggawa Nayaka Ngastina padha isin nyumurupi kahanane Lesmana Mandrakumara. Ingkang persasat aduh. Kaya dene wis koncatan akal. Ingkang persasat kaya dene wis koncatan nalar. Solah bawane kaya wong edan. Solah bawane kaya wong bambung tulut ngulurung. Mula Kresna, reksana nasmaning pun gagang. Reksana nasmaning kadamu werda ing Mandura. Srana siadi maringake atmajamu Wrontawati bakal tak boyong marang Negara Ngastina. Sabab yen iki nganti gagal, pun kakang ora klakon boyong Wrontawati marang Negara Ngastina. Apa ora teges pun kakang kuwi memirang lawan asmaning pun kakang dhewe. Mongko pun kakang wis saguh bakal ndhaupake Lesmana Mandrakumara antuk putramu Wrontawati. Oh, mangga Nger, Pratri menggalih. Mesaken ingkang ngeroko anak Prabu Baladewa lho Nger. Anak Prabu Baladewa sampun prasapa wonten ngasanipun anak Prabu Duryudana bilih sarana priyambakipun panjenenganipun nderek rawuh wonten negari Ndrawati mriki. Sagedipun temtokaken Wrontawati tertentu badhe kaboyong dening ingkang Bapak ing Sukalima lawan ingkang ngeroko ing Mandura. Mari paduka anak Prabu menika ngesahaken lintu-lintu menapa? Mas Picis Raja Brana, Peni, Peni Raja Peni, Guru Bakal, Guru Dadi. Menika badhe kula aturaken. Kula aturi paring dawuh. Menapa paduka anak Prabu nyuwun lintu negari? Monggo kula aturi paring dawuh. Negari pundi kedadipun bedah? Mangke para sata kula ing saged bedah negari menika kapi susukan paduka anak Prabu Ndrawati sarana lintu atmaja paduka inggih menika pun Dewi Wrontawati. Oh mangga to Nger. Mesaken dhateng ke Bapak ing Sukalima. Mesaken dhateng Lesmana Mandrakumara. Lesmana menika badhe pikantuk pergiwa kawon kalian werku anu sapa Gatotkaca. Lesmana menika badhe pikantuk pergiwati kawon kalian Pancawala. Lesmana menika nuwun sewu. Badhe gayuh bakul angkringan ora krakon. Ah. Menapa mboten nami sebel sial semana menika? Mangka nyatanipun samangke menika sampun mboten kados dene lare ingkang akalipun genep. Pendak dinten turut melurung tetembangan kados dene tiyang ingkang sampun ical akal. Warasipun. Kula aturi paring dawuh mangka. Menawi kados paduka anak Prabu menika mboten maringaken Wrontawati dhateng Lesmana Mandrakumara menika mangke kula nyuwun sewu. Panjenengan menapa badhe mentala nyumurupi anak Prabu Duryudana ing Ngastina menika dari nandhang kesisan ingkang langkung lebet nggih. Bapa Penemban. Kula wonten maring adawu. Kula nuwun sewu.
tiang sepuh mula kramakaken dhateng atmajanipun menika gegaranipun tumrap kula inggih menika katresnan. Mergi menapa? Tiang alam pai katresnan menika menawi keplok mboten tangan kalih menika mboten badhe sae kedadosanipun. Ngibaratipun tiang keplok menika kedah asta kalih ingkang kakung gadhahi raos tresna, ingkang putri gadhahi raos tresna menika tumrap kula. Menika mangke menawi dipun palakramakaken badhe manggih kula warga ingkang sae lan boten badhe mandeg wonten ing margi bapa penemban. Oh, leres-leres menika. Pancen keplok menika kedatangan kali. Nek boten tangan kali umpama ming tangan siji neng sirahe kancane rak menika namung pun boten keplok ning ngeplak. Inggih. Nanging nuwun sewu tumrap kula. Lesmana lan Wrontowati menika sampun sami tresnanipun. Kula nuwun mapunten. Menapa anak kula Wrontowati nate sak pejagung lan Lesmana? Lah, menika dereng. Menika dereng. Namun kula nuwun sewu wonten tetembungan piyai sepuh nyebataken tresna kuwi jalaran saka kulina. Lho, nggih ta? Kresna menika jalaran saka kulina. Tresna. Inggih, maksud kula tresna mboten kresna. Menawi kresna panjenengan, inggih. Tresna menika jalaran saka kulina. Inggih, bapa penemban. Dipun menapa-menapakno menawi pendak dinten srawung menika nuwun sewu saya suwe ketukulan rasa tresna menika yakin bola bokin inggih contohipun kula nggih kula menika lan ibunipun satama menika wiwitanipun nggih mboten tresna nanging nyatanipun saya dangu kula saya kerep saba gedhokan tumeli ketukulan rasa tresna nuwun sewu lho menika antasipun tiyang kalian satu kewan kemawon saged ketukulan rasa tresna. Menapa malih menawi tiang kalian tiang mereka luwun sewu kula wangeni pitung dinten kemawon menawi srawung saben dinten pendak-pendak kepethuk pendak-pendak sak pejagong pendak-pendak omong-omongan toh menika saged njajaki dhateng batosipun piyambak-piyambak lajeng tumuli ketukulan raos rasa tresna menika mangke menawi Wrontowati kabaya wonten negaring stina menika mboten kok lajeng dipun dhaupaken ning disrawungke dhisik karo Lesmana Mandrakumara disrawungke supaya ben dina ketemu bendina iso omong-omongan bendina iso sak pejagong menika mangke menawi dangu sangsaning dangu tumuli ketukulan rasa tresna lah menawi sampun sami tresnanipun lajeng dipun dhaupaken boten kok ujug-ujug diboyong terus didhaupke lho menika mboten sae inggih mengkaten bapa penemban inggih mangke menawi sampun sami tresnanipun ning badhe ngijapaken inggih menika Ustaz Tugiyono amargi kala wau sampun paring dawuh Lesmana menika tasih Joko. Wrontowati menika tasih Kenya. Tegesipun panjenenganipun tertentu sagah ngejamaken mergi menawi menapa ingkang sampun kagungan garwa lan ingkang sampun dimengku dening priya menika mboten purun ngejamaken. Inggih, bapa perban. Inggih, menika nggih. Monggo kratri paring dawuh. Mangke dipun papanaken wonten ing kasatriyan Saroja Binangun. Dados tunggal kan Lesmana. Mangke lajeng pendak dinten pinanggih. Lajeng ketukulan rasa tresna kalian Lesmana Mandrakumara. Kula ing badhe gathukaken. Kula mangke saben dinten ugi badhe mapan wonten ing kasatyan Saroja Binangun. Lupute tresna karo Lesmana, ya tresna karo aku. Bapa dunu kok kados mekaten pengetinganipun. Oh, mong niki sambil menyelam minum air. Ning boten kenging mekaten. Menawi ngantos ngater menika bapa duna damel sakit manahipun ing wayah Lesmana Mandrakumara. Mboten kok, Ger. Menika namung timbangane ora omong. Inggih, bapa penemban ngaten. Monggo, Ger, kula aturi paring dawuh. Nun sewu. Sak menika ngaten kemawon bapa penemban. Ha nggih, kersanipun? Kula badhe nanting dhateng anak kula pun Wrontowati. Jalaran ingkang nglampahi menika anak kula pun Wrontowati. Leres. Mboten wonten lanamipun kula kok nglamar Wrontowati kok sik Rabi Prabu Kresna menika mboten wonten. Inggih. Kula badhe nglamar utawi badhe nanting dhateng pun Wrontowati. Menawi Wrontowati menika purun kadhaupaken monggo kula aturi mboyong. Nanging menawi Wrontowati anak kula menika mboten purun dipundhaupaken lan Lesmana, yen nyuwun mangapunten. Nuwun sewu paripaksa kula mboten saged nyaosaken anak kula pun Wrontowati mergi kula kuwatos. Menawi anak kula menika mboten tentrem, tuwin mboten bingah anglampahi mangun bali wiswa kalian Lesmana menika sami ugi kemawon jejuwing dhateng raosipun tiyang sepuh lho bapa penemban sedhem jroning pasewakan
arep rancang ning arepe ratu kok malang kerik sak penake dhewe. Kagungan rokok mboten? Ora. Oh, tak caosi. Niki ngimbing rokok dum-duman. Kapok ora kowe senjaki kalah to karo Bagong. Niki niku sing nesu dudu sampeyan kudune. Nek sing nesu sampeyan nek beda lakone. Sing nesu sapa? Ah sampeyan niku ora tau maca naskah. Niki sing nemu nesu dudu sampeyan. Sing nesu mengke ana wong sing nesu. Bagong. Nun. Yen aku arep maringake kelawan kowe, iki ana sing nglamar Wrontowati. Ha iki masalahe nang kene iki lagi terurai semuanya. Sinten sing nglamar Wrontowati? Durna Bagong. Ajeng diwenehke arep diwenehke Lesmana Mandrakumara. Lesmana iki wong kentir. Leswana iki wong peko kare dirabekke iki sing do nglamar iki do nganggo utek apa ora? Ah, iki lagi asli. Gimbal manyar-manyar Joneng dungkul wana dadialah salah sedati wana Bagong! Weh! Berkencang Pak Papong, Pak Papong Kali codek sapa sing gawe Wong edan kone Bathara-Antara barang dinggo Kene nganggo istilah aku nek nganggo istilah ya rugi ya Ngopo Begawan Durna? Kowe muni piye? Kresna anu Aduh sori sinuwun Lesmana wong kendrir Lesmana wong edan Loh! Kowe kok iso ngarani Lesmana kendrir ki sebabe apa? Ho-ho ora Aku wis apal karo Resmono iki wis suwe. Aku wis tepung karo anak Ngastina. Nek anak Ngastina iki pancen ratu Ngastina mendhi anak siji ning nuwun sewu, anake rada ngene. Anake rada pecok, anake rada kentir. Mula nek sinuwun Darawati ngrabekke Lesmana karo Wrontowati iki sinuwun Darawati bakal tegel kesnampa kesengsarane anak, bakal tegel nyumurupi kasengsarane anak. Mula nek sinuwun Darawati maringake Wrontowati, aku ra ikhlas. Aku ora ikhlas. Ora ikhlase Bagong. Mergo aku bakal kelangan kakangku ya kuwi Mas Petro. Nek nganti ora kelakon dawuh karo Wrontowati, Petro bakal lara. Nek Petro lara, gedene tekaning pati, aku kelangan. Nek ngono nang kene padha-padha ngalape Wrontowati. Saiki ngene wae. Digawe sayembara. Sayembara apa? Sapa sing iso ngalake Begawan Durna? Bayangan Wrontowati diadi iki. Wis gayeng iki. Siap, Reng. Oke, oke. Ora nangis to kowe? Ora, ora. Aku mungsuh Durna, kowe mungsuh Baladewa. Gresani wong wareg. Anggre weruh, terus ngrus wetengku ora. Ngono wae, Reng. Siap-siap. Ha, ora usah nangis. Niki sayembara sampean. Teng pundi pamane wong neter kanthi tayan? Wah, metu jopo? Wah, cundha manik jeblok wetengku. Nesu iki. Kepiye aku lu Durna wis dadi e? Reng, ayo Reng. Digawe muntap, Reng. Carane, rene, tak jak dialog. Oh iya. Iki sing arep nglamar Wrontowati iki wong loro, sapa wae? Durna karo Prabu Baladewa. Lho, Durna karo Prabu Baladewa. Durna wis tak tantang. Monggo Durna gawe sayembara. Upama, Reng. Upama piye? Upama Prabu Baladewa iki ngewangi Lesmana piye? Lho, ayo aku abot Petra. Terus ayo. Terbuat dari kayu? Bukan. Ada rodanya? Bukan. Ditarik kuda, tarik kuda. Udah. Ada pengemudinya? Udah. Iki kok malah bedekan iki piye to iki? Iya goblok banget to iki. Maksudmu kok kita akan terus kita akan nesu kok malah ada kudanya nyeleprak batomu iki kok ya. Ayo radong kok ya. Ora arep ngerti kok ya. Sing arep lamar iki wong loro. Wong loro. Siji Durna, loro Prabu Baladewa. Reng, apa? Aku wis musuh Durna nek Prabu Baladewa melu nesu piye? Wah, Prabu Ratu Mandra iki wedine ming karo aku le. Ratu Mandra iki ora wedi karo sapa-sapa ning wedine karo aku. Nek kowe mungsuh Begawan Durna, mungsuh para sata Kurawa ora sadi. Nek kowe nata Mandura Prabu Baladewa, melu-melu aku tandinge iblis lanak cangkepe sapa kowe muni kaya ngono.
sapa sing arep nantang Baladewa? Sapa sing arep nantang Baladewa? Diar kowe. Senengane gawe masalah ora. Ayo, Reng. Kowe iki wis tak gaweke dalan, kowe wis sumbar ayo. Ki nek nganti kowe engko ora ono sing wani nandiki Petruk ora kelakon rabi, nek Petruk ora kelakon rabi, Petruk mati piye? Mati mbok men. Oh. Tak kandhake Petruk kowe yakin kowe. Gong ora tumbak cucukan. Aku karo Petruk iki sayang kok ya. Ayo iki muni, hei, para kawan. Dalem. Sing arep nantang Baladewa ngono sapa? Sing arep musuh Baladewa ngono sapa? Sapa? Ora ono ngarwani karo Baladewa kok ya. Ya Kang ya. Ki tanganku mumpung megar iki kampleng ye. Ora nangis mah. Canggeran dedet kok mengno nangis. Titi-titi nangis, titi nanggeran wong jajan nangis men ditukoke. Oh, anggeran wong nyumet udut nangis men dicumetke. Wong kok kaya ngono lho. Ayo gawes. Kula sing nantang. Lho, kowe wani karo Baladewa sing nawedeni apamu? Ngendi pamane ora neter kadetean manut lapangan voli yo gelem lapangan basket yo gelem lapangan bal-balan yo gelem teng pundi ajeng lo teter kadetean sampeyan pasen bareng boyong Wurantawati Wurantawati dadi bojone Petruk mboten ngeng dadi bojone sapa-sapa Wurantawati dadi bojone Semana Mandra Kumara sing kandha sapa sing kandha aku kula ora ngrentukke nek ora ngrentukke arep ngopo lho kula ora ngopo-ngopo waduh aduh iki ra dadi-dadi iki. Waduh aku kok ya melu bunek to Bagong. Pun sampean mboten sami mikir. Iki tak pikire mawon. Kula sing metung perkara niki. Wani ngono metu njopo? Ah, metu njopo? Lho, ngopo nek njopo? Aduh, piye kuwi, piye? Ora dadi meneh to. Engkono ya ora paham kok kuwi. Tak jak metu njopo ora gelem nek metu jero nek ayo ta. Nek nganti ana apa-apa sapa sing tanggung jawab? Kowe ya piye? Kowe ya klembak-klembike kok. Ah, padake ora. Pokoke Wurantawati raup prano kok raup. Rabi karo Petruk. Karo Lesmana, karo Petruk, karo Lesmana. Nek kowe ngayal kok tak glandang metu. Ayo, tandinge nolo gereng-gereng. Wong nantang kok ora dirampung wis padha mlayu metu kok malah do tetenguk. Ya alon-alon metu kok dipaksa. Ya Reng, ayo. Aku ya alon-alon. Wis ben aku metu karemu ora karemu. Manut karo kahanan pokoke. Wis kono padha bodalana ning kene ngestaken dawuh. Ning aja gawe kampitunaning para kawula ya Bagong ngestaken dawuh nala garing sepuluh gojo gawe kawitunaning para kawula ngestaken dawuh Bagong nun monggo nek Durna sing maju kowe ora usah melu-melu jotosane. Oh siap. Wah entuk jago siji meneh Reng Setyaki wonten dawuh kowe iki ngopo kowe iki ra entuk melu-melu kowe iki rombongane sapa? Iye rombongan Jawi. Lah kok melu jotosi karo Durna iki sirmu piye? Sengit ora seneng. Engko nek nganti Kurawa ngerti, Kurawa mbelani Durna, kula ora wedi kurubut Kurawa. Yen kok Prabu Baladewa preso, kowe didukani kok Prabu Baladewa? Nek pancen kudu ngono, kula ora wedi karo kok Prabu Baladewa. Pancen kuwi ngayal kok. Wis sakarepmu arek wangi Bagong sakarepmu ora sakarepmu. Ngiwangi no. Wah. Reng, apa ngaso iki awake itu? Meng paitan swara iki. Ha iya. Sing temandang Ndara Sencaki. Lho. Ayo ora iso. Aku kehilangan nama. Nek nganti Ndara Sencaki omongso Prabu Baladewa piyai sing padha mresani iki do ngenteni mengko. Jam-jam setengah siji, jam siji engko do ngenteni gareng nek musuh Baladewa iki kahanane kepiye. Ngono. Iki mbubarke. Apa ya? Struktur. Ya wis ning ngono aku ra sida ngewangi. Wah, cangkemmu elek kok, Reng. Iki nek ra sida ngewangi awak dhewe iki nyambut gawe sing tenanan. Ponokawan do metu, do metu wis do metu ayo do metu. Wis do metu gawe wis. Nggih, yo metu yo. Wis ra entuk rembugane jero.
Reng ayo metu. Iya ya. Nek ora tak gusahi ndak mung arep omong wae anggere muni domong entuk sambutan kok senengi ra jamak-jamak. Nek ora entuk sambutan kringete dileweran kok. Ngecewe. Iya. Neng iki saiki wis ora usah dadak golek sambutan, aku metu wis viral. Sing kandha sapa? Oh, Prabu menika Nalindra kok gunemane kaya ning kampung. Aku ngruti karo Bagong iki lho. Sampun, matur nuwun sing mulya. Yo, sing ati-ati nggih. Lah. Edian tenan. Ora tatanan. Arang ketrucut e. Kene yo, ndene yo. Wong angin kok digiring iki lho. Udawa kok mesam-mesem. Kula menika menawi weruh polahipun Bagong menika rasane lausipun kepengin gajul ning kok aneh. Wong kok kaya ngono. Lho nika. Wong edan iki ndodok ning kono kae lho. Setyaki, wonten timbalan. Budhana kang padha sebe ingsun kundur ngedhaton, mriki ngestaken dawuh. Sayetine ingsun lagi bingung, bingung perkawis. Udawa tulung kae tendangan kon lunga kae. Ngapa e? Jari arep metu isih ngadeg ning kono. Iki nek nggo mlaku matal-matal e. Budhana kang padha sepo, nggih ngestaken dawuh. Wonten napa paduka kula wau paring dawuh. Bilih paduka sajaipun nendeng Sunggawa. Pusaka Ndarawati oncat. Pusaka Ndarawati oncat. Iya. Senjata cakra ilang saka padokaning pusaka. Bagong tak kon lunga kok isih. Isih krungu swarane. Nyuwun ngapunten kula sinuwun. Udawa, udawa. Nggih. Nyun mawonten budhana kang padha sebo ingsun kundur kedhaton muk menistaken dawuh. Nyun pamit madal pasilan, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gati ning panangkilan Sang Notarsa kundur kedhaton. Jlok saking dampar ngeneroki napit gambaran gading kadhelanten sanggaring Perumban Cedhi manggung ketanggung Joko Paloro. Ing sampeyan ngambil patraning keprabon. Kawis tinggal saking mandro tindak nyosri noronoto lamun katinon saking mandro kaya tansa katon kubayani Prabu. Oh, Duno. Inggih. Sampeyan kok mundur niku pun? Oh, inggih kula ingkang badhe menjatuh sapa patung anak Prabu Baladewa. Jebul pinanggipun tiyang Ndarawati menika mboten adil. Lho, mboten adil kados pundi? Nyatanipun Kurawa majeng badhe nyepeng dhateng pun Bagong. Bubar sanging para sata Kurawa bubar maut. Nungsung puyang numbuk bentus. Mboten wonten kaliyan Bagong. Lho, ing ngatasé Kurawa kok kalah karo Bagong ngene lho. Werdine mriyé niku. Jalarané napa? Oh, kula nyuwun pangapunten. Nuwun sewu, nggih, nuwun sewu. Ingkang perang menika sanes Bagong. Lho, sing perang dudu Bagong ya sapa sing perang? Ingkang perang menika Setyaki Bagong dipun rencangi Setyaki. Lho. Kyai Prabu Ndarawati ora elek-elek karo Setyaki. Jenenge wong Ndarawati ora adil. Setyaki Kyai Bagong yen ngono Baladewa ngewangi sata kula. Hey, ayo, Setyaki ngewangi Bagong.
ngewangi cukup semene wae. Waduh. Lek golek tenaga kang elan sampean mboten ngewangi. Bagong. Nun. Sing maju dudu Kurawa meneh. Sapa? Ko Prabu Mandura, mongko nggawa Kyai Nenggolo. Sumbar-sumbar yen Setyaki ngewangi Bagong, Ko Prabu Mandura ngewangi Kurawa. Saiki wis maju ning babaratan nggawa Kyai Nenggolo. Sampean wedi? Ora wedi, ning aku wedi yen ditukani Ko Prabu Ndorowati. Aku engko sing ngomong. Tenang to. Iki ana MC-ne. Rasa kuwatir, aku engko sing ngomong Prabu Kresna, nek Prabu Kresna pancen arep nyalahke karo sampean. Sampean bener. Sampean niku mbelani kali kula. Kula wong ringkih, kula wong cilik, kula wong bodho, kula ming kawula. Nek kula kira kula jeng dikroyok Kurawa sampean duwe rasa mbelani niku, niku tukul saka jiwa kasatria sampean. Yo, nggih. Ora usah wedi. Mungsu Nenggala wedi. Nenggala pusaka ampuh. Gunane apa Setyaki duwe gada wesi kuning? Jupo. Tantang Baladewa, Nenggala karo gada wesi kuning menang endi? Ngono. Kok meng ngono kok mundur wah, dipisi presane bahaya akeh. Isin Setyaki Senopati Ndarawati kok wedi karo Nenggala. Gada wesi kuning diturun Nenggala kira-kira menang endi? Men disekseni piyai akeh. Ngono Bagong ke? Yo. Ngene iki aku kudu cepak-cepak mulih iki. Engko nek nganti aku didukani Siliwon Darawati ra iso omong aku. Monggo kae nggawa gada wesi kuning karo Nenggala. Wah, pecukan gada wesi kuning didu karo Nenggala pusaka ampun. Duwes. Siliwon Darawati crorot. Ana ngopo Setyaki? Neng, ngapa? Montore jukuk saka parkiran. Iya. Ayo mulai kayak iki selah-selane angel. Mulai ya salir siap-siap mulai saiki le iso mangkat engko sore. Wah, kowe wis nggo kendaraan ya bosok. Oh, tekan kono-kono. Ayo karang ya wong seneng-seneng kaya gong ora. Wis ayo. Iki mulai ora sah mulai. Iki ora tanggung jawab nek mulai. Ditonton sik Ndara Baladewa karo Ndara Setyaki le glut piye menang sapa? Ana dhewe aja-aja nggo gada wis kuning. Kono Sinuwun Darawati tekan kene ora masalah wis to. Sinuwun Darawati iki wong arif, wong bijaksana kali. Setyaki wis diniati tenan yen to belane karo si Bagong. Lho, ngliga pusaka garba ruji Kyai Gada Wesi Kuning dasar pranyata. Kok Prabu pancen wis niat belani Kurawa gawa Kyai Nenggala. Mentala karo Bagong, mentala karo Setyaki. Wong Tegelan kudu dimungsi wong Tegelan. Lho, kowe wani karo Baladewa? Nuwun sewu, mboten ateges kula wantun. Nenek Bagong tekaning pati saka Kyai Nenggala kula ora nrimake. Kok gawa Wesi Kuning? Yes, Ben, ayo jajal didu. Wesi kuning karo Nenggala menang ati edian ora edan iki tenanan. Loh. Wah, dadah. Arep nyoba pusaka kadewatan. Jojo Kyai Nenggala. Diban gada wesi kuning pecah. Wah, mati tenan aku. Tak tegeli kok ora pus. Setyaki, Setyaki. Thank you.
Bagong negoring Durawati mau kowe nek wis matur karo aku kok Prabu kula badhe ngrencangi Bagong aja. Iki dudu perkaramu, iki perkarane Bagong karo Kurawa. Lah kok kowe mbadal kowe nrajang wawaring nata Durawati? Malah kowe ngligo Kyai Gada Wesi Kuning. Meh wae didu karo Kyai Nenggala. Lah ya kuwi, kandhan-kandhane ngeyel Setyaki. Iki perkarane Kurawa karo Bagong kok. Begawan Durna wadul karo aku yen Kurawa bubar ora karo-karuan mergo diajar diamuk harus diake. Mula pun Kakang ora trimo. Pun Kakang ngigo Kyai Nenggala, niatku bakal ngagara-gari karo Bagong. Lah kok dipethuke Setyaki nggo Gada Wesi Kuning. Setyaki, wonten timbalan. Karemu piye to? Kula dipun kengken. Lho. Sing ngongkon sapa? Bagong. Bagong kongkonan kowe nyuwun tulung kalian kula supados kula nguduraken Kurawa. Bila caedan tenan kok. Bagong ngrene. Hi. Bagong. Nun. Tanggung jawab. Karo sapa? Sinuwun Durawati. Beres ngakulon aku. Saiki kon mrono. Iki lagi ora perlu sik tak tanda tangan sik. Tanda tangan apa? Mbok iki sak arep tanda tangan iki apa aku ya rondeng. Ayo mrono bareng aku ora gelem tak kethak sirahmu. Heeh, wis santai-santai wis kono dhisik. Ngrono. Heeh. Nggih. Anggere ora rene aku didukani kok Prabu wis tak ajar. Nggih, nggih. Endi? Manggrum biyen. Edan timbali ratu kok semoyo. Bagong. Bagong, Nun. Rene. Pripun? Kowe iki kok edan to? Lah sebab e? Sing ngakon Setyaki ngajar Kurawa sapa? Mboten nonton. Aja edan. Kowe iki ngopo ta kowe iki? Kursike santai wae, iki kok iki telonjonge tekan kono. Rasa kuwatir. Kok muni mboten nonton? Awal kata-kata kudu ngono. Santai lho. Lah kok dadi Setyaki omong nek kowe sing ngakon. Ah, niki sejarahe ngeten kula critani. Ampun nesuriyen. Kula diajar Kartomarmo. Iya. Candhak Kartomarmo duncalke le Kartomarmo. Dislametke Ndara Sencaki. Ndara Sencaki nyelametke kula. Kula kontal kudune tiba teng aspal napa teng watu pecah sirah kula. Kali Ndara Sencaki disaut cek didukke alon-alon. Terus suwuk gamelane. Terus kula rangkulan karo Setyaki. Matur nuwun nggih, Den. Bodho-bodho ngoten. Kok sampeyan sayang kali kula? Aku ra ketang sithik tau tati tok udang tok omong kok, Gong. Berarti sayang sampeyan tresno kali kula. Tresno. Nek kula lara, aku melu lara. Nek kula mati, aku layat. Ngoten niku. Sing muni ngono niki Ndara Setyaki. Nek kula dijotosi wong sampeyan weruh niku kira-kira ati sampeyan pripun? Aku ra mentolo. Padahal kula dijosoki Kartomarmo. Lenggah. Bagong tak aturi. Apa jeneng kuwi? Ngaso. Kurawa tak ajare. Ngoten niku sejarahe. Lah tegese Setyaki wonten dawuh. Kowe ora dikon Bagong. Gong mbok tanggung jawab. Iki engko tekan kono, santai wae to. Lagi tak rembug. Saniki kula tak takon karo sampeyan. Iya. Nek Setyaki duwe rasa welas kali kula kleru. Lho, ora wong Setyaki kuwi tau tate tok udang, tau tate tok mong ora ketemu sedilo. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngeman kali nyawa kula kleru. Ora. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngewangi kula mongko kula dijotosi wong. Ya kuwi Kartomarmo. Napa Setyaki kleru? Ora. Lah ya wis. Ora kleru kabeh kok sampean niku. Kuwi lha dalah edan iki. Ora edan iki asli. Matur nuwun Bagong. Padha-padha. Santai mawon. Iya. Kok Prabu? Nggih. Kula nuwun sewu, kula ingkang nyunaken pangapunten. Lho, linggo ngapur to. Iki minggat to. Oh ya omong kok ya. Nuwun pangapunten menawi Setyaki nggadahi krekat lan karekat kados mengaten menika. Namunipun ra inggih nak memper to Prabu. Lho persis Setyaki ngitung-ngitung. Kurawa tekan ngene iki sing gawa aku ing ngembeta panci panjenengan. Ning nek Kurawa didhawuhi karo Begawan Durna kon jotosi Bagong menika napa ya memper. Lah Bagong menika namung ijen kaliyan Gareng, mongko Gareng awakipun kados mekaten menika. Tangane cekot sikile bejing mripate kira kon perang. Ampun rasane Gareng. Gareng iki dinekke mripate cekot.
Siki si bejek tangane Ceko itu nangis. Boleh jaluk ngapura. Wah, santai reng. Dara Kresna ketrucut kok. Are mulai wae aku kok. Bariki mulai, bariki ya. Menika kula suwun sewu, menapa inggih panjenengan mentala? Terus sakniki kula nuwun sewu. Ya, wi. Namung sami-sami badhe ngrebat dateng pun anak kula Wrontowati kok direwangi gegeran ngono lho. Menapa mboten nami lingsem? Lho, sing marahi dudu aku. Inggih, sakmenika sampun. Mboten sisang rembak sapa sing marahi ndak malah ora rampung-rampung perkarane. Mergi kula misah kan panjenengan kan Setyaki menika awit wonten atur ing badhe kula aturaken. Ana atur piye? Anak kula Wrontowati sareng kula dangu Wrontowati kowe dilamar iki karo si iki. Lah kowe milih endi wong ayu? Wrontowati matur kan kula. Kakang Prabu, Kanjeng Rama, kula menika dipun wengku sinten-sinten kula sagah. Nanging kula ngertos Kanjeng Rama menika nembe sisah. Amargi koncatan pusaka Ndorowati senjata cakra. Menawi sakmenika ngaten mawon, Kakang Prabu kundur wonten negari Ngastina, munjo atrasanipun Nyai Prabu Duryudana. Menawi Lesmana saged ngaturaken senjata cakra wonten negari Ndorowati, Wrontowati kula aturaken dhateng Lesmana Mandrakumara. Jaluk pamit, Jayi. Menapa semanten ugi kula nggih ngaten menika? Iya, Bagong, aku ora bakal wola-wali. Wrontowati matur kalan aku Kanjeng Rama, yen to nyuwun pamit durung. Durung aja kesusuman, kita kaya Prabu Baladewa. Wong kowe kok kaya Prabu Baladewa, gareng kon mrene. Eh, apa? Timbali Ndara Kresna. Lah iki ngene komplit aku le dawuh ora kepenak to. Kok suwe men ra teko-teko? Sikile niku becik. Dadi nek mlaku niku suwe. Duh keseron aku le. Mesti krungu kae. Anggere diecele cacat nangis keloro-loro. Lah. Kowe balya, nggih. Omong karo Petruk, nggih. Petruk bakal tak wengku dadi mantuku netepi janjiku, nggih. Nek ya Petruk kudu iso ngaturake senjata cakra. Waduh. Lilang dek kapan nih? Wis ora perkara kuwi ilang dek kapan ora sadar takon werna-werna. Mergo aku wis ngerti ukaramu kaya ngapa kuwi aku wis ngerti. Kowe iki mung senengane guyon sembur-sembur adas. Iya ta? Nggih. Ning nggih nyuwun pirsa mergo hitungan Jawa niku iso mbok menawa kula iso ngitung Jawa. Ilange nek ora karo dikliya dina. Anggara kasih, anggara iso tembung anggrek. Kasih ki cinta. Cinta sejati memberi bunga anggrek. Ngapa iki ra ngomongke kowe lho? Ora. Wis kono omongo, nek Petruk ngaturake senjata cakra, Petruk bakal tak pek mantu, nek ora ya wis. Ora bakal tak pek mantu kaya janjiku. Nggih, nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya ya sing ati-ati. Kula tak wangsul tak ketemu Ali Petruk tak omong apa anane Ali Petruk. Iya sing ati-ati. Nggih, sembah nuwun. Kula nyuwun pamit sinuwun. Iya sing ati mbok gareng iki digendong. Ampun dirasani to. Iya ya. Lali aku. Sampun kula tak ampun wangsul ketemu Ali Petruk tak ngomongke apa anane. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih, ngestokaken dawuh sinuwun.
gandeng kabe wis katon padang Kurawa wis kelampit brungkat kimpul nekuk penjalin bali marang Raja Ngastina nggih semana Gareng lan Bagong ingkang diutus kelawan Petruk nggih ning aja nganti kendhung nggonmu ngrondani kana negara ing Ndarawati pagrana ingkang bibit aja nganti ana ingkang maraja saka Slaslaning Garu nggih ngestaken dawuh pun kakang bakal nunggone ana Praja Ndarawati sapa ingkang bakal iso ngaturake kunduring senjata cakra ya Kyai Cakra Baskara bakal tak paringi triman ya kuwi Atmajaku Dewi Rontawati lho nun ngestaken dawuh monggo kok ora bulu dherekaken ayo sedherek Dimas kadhaipun kakang garwa ruci tenon tangening pamyak busana maneka warna bro bandera layu kumitir sinrang pandre sing maruto ing bojo soprasto soprasto kayu kang kapapal ospita andraing si om ron mawur katyobeng angin kukila bubar sumebar oh to ulung-ulung kendang Paksi mabur,
bar katrajang mauto satu ono kata ingin musim papan kajang ageng karungkat kababan rungkut sumila saking rajangi pun Purusoto Kurawa ing nalika semanten Bandayuda mengsah satru ing garbu Diraden Haryo Setiaki kumenclanging pedang gatuk kelawan tameng pangempreting duwi panggo pangri ing kudo satemah karya geger madyaning tapel wates negaring Durawati nalika semanten kasaputing dalu datan kira jam nedha lumampah ana gandaka capun nalika semanten padha papane siji critane ewet lamun sinarengna gumlaring negari tlatah sabrang wonten satunggiling kalindra kembar nalika semanten ngledeng lenggah madyaning baluwerti negari pulung gedah kencana katingan saking Mandrawa nalindra ingkang sami tuwin kembar kala wau lenggah dampar sesarengan katingal saking Mandrawa kaya candraning prajurit mandra guna tinggal lunga ning Darawati iki kowe wis siluman aku ya isih denger-denger ning peturon tanpa wah ge ambune pesinge kaya ngene iki gek ora mentas kowe iki monggo ning jero omah iki ra eneng wong lho bojomu ya ora ngladeni kowe wis jelek mergo kowe ditari apa-apa ya ora gelem dikon maem ya ora mangan dikon ngombe ya ora ngombe monggo sik gaweke bojomu kroyo-royo anggere esuk tangi masak kowe ora gelem mangan. Lah kok ning meja kok ana soda gembira iki le mukongkonan sapa ya, Tru? Hah? Kongkonan bocah apa kongkonan sapa? Apa tuku dhewe? Mengko nek ora ana wong kowe iki waras. Nek ana wong masuk angin. Tau mbene ora aja aja ngundak. Petrus saya lara. Sakit, Tru. Eh, bila-bila nanti orang nyambut gawe
waras ya ter. Iki aku mawis ketemu karo Sinun Prabu Sri Bathara Kresna. Wis aku wis ngomongke nek kowe iki pengen nagih janji karo panjenengane. Ning ter. Kowe krungu ta ter? Tiwas aku ngomong oke-oke kowe ra krungu. Amos pra. Ki mau Sri Prabu. Walih. Prabu Sri Bathara Kresna maring dawuh. Nek ngendi kuwi jenenge? Ndarawati ki koncatan pusaka. Ya kuwi senjata cakra. Nah, Sinun Prabu Sri Bathara Kresna paring dawuh. Omong karo Petra. Nek Petra iso ngaturake senjata cakra bakal dipek mantu ngono kuwi, Tru. Nah, kowe saiki nek lara ngene arek golek senjata cakra piye? Apa kangkonan aku meneh? Atres sikilku dikli kiwa tengen. Kan mlaku terus kaya ngono ngrekoso ta uripe. Truk piye? Iki aku wis dikongkon karo kowe wis manut lho, Truk. Saiki kowe omong. Omongan ndak engko ndak. Apa jenenge iki nek ra gelem omong ya lara ning terus ora bisu ngono kuwi, Truk. Sing kene iki sing bingung rasane. Watuk ta iki kan omong ngeyel kok ndak watuk. Omong apa? Apa sate brutu apa ya? Nggo nambahi kekuatan terus. Kowe sing lara aku rasane kaya semplah otot bebayuku, Truk. Kowe iki jan bocah. Apa ditembangke apa piye? Heeh, ya ngono apa? Piye njaluk apa? Lagu apa? Engko tak pejetke. Kaya ning hiperbok wae. Pengen tau ora ana wae. Wis. Mulai kaosku tak celup kesek. Ndak kunang. Wis saka prapatan wis tak copot kaosku ayo. Ayo ta, Tru. Ora mbok ora meneng wae ana ta, Tru. Omong apa ta apa? Wah, ya suaramu wis kaya ngono kuwi wis parah banget kok piye apa? Telake wis ketukulan jamur kok. Kok suarane kok esek kaya ngono. Masa luas ya Kangkara. Hati bapak pada-pada. Sihon Dorawati. Nanti kopi ya. Kowe kan gulai senjata cakra. Senjata cakra. Lunga. Iya. Karo sing wedok apa. Wah, kowe iki lara kaya lucu. Wah. Tendang sisan kowe. Senjata cakra kuwi pusaka, Tang. Tang tir tang kantong Petro. Petro anakku kok. Eh guys tangi. Ayo gara-gara yo. Aku ora kuat tangi kengker. Piye? Lek kabulan. Ora gelem tangi dicotot apa piye? Men tangi. Ora sembrono kengker. Akhirnya iso guyu. Aku lucu. Masa kowe lucu ra entuk guyu. Kowe iki kaya ngapusi Petro ya atine wing ngapusi wing adi-adi. Plotroke kathok ya Geng ya. Aja wong lara kok diplotroke kathoke. Ngono nek nutupi nek dhewe langsung ngene berarti waras. Nek dhewe langsung ra ngene berarti ora waras, ana ora sehat. Anggere aja tenan. Tembange apa piye? Ora ketang sepisan tembange ya, Tru. Karo nggo tombo sayah. Nah, tembange sing kepenak. Njaluk sinden sapa? Iki kasete wis tak tumpuk ning ngarepku iki. Oh. Iki ana gambare Tatin. Lagi umbah-umbah. Ya
ngati mbak-mbak kok nggo gambar kaset VCD. Ini gambare Ayu lagi ngeplaki bojone. Milih apa? Milih si dari siapa? Komplit kah iki? Arek iki sing ngitung pertelu gambar ika lho, lagi arep adus. Setel yuk gang yuk lunggok menawai sini pas adus eh buka mana sih nomor papa uloh ini ulah mbak Ria nganggu andrak apa? Wah ya orang wah nganggu tank top. Wah, ki buka mana ki le? Agnes ki le. Ki anting ki le, ki anting. Wow, lagi ngercoli kayu. Ki le, lu anak mana ki le? Lu prastiwi ki le. Wah, ki le lain dah. Wah, droknya kedawan. Perang serah lemah, kaya kuntilanak. Ihihi, milih siapa tu? Milih siapa? Ayo milih siapa? Aku sesek yang kering. Habis ya dipateni apa ya? Enggak ngewoke lho. Angel jauh-jauh. Jadi tak kirim lagu. Main kue, anu pedirin main kue waras. Siapa yang harus nembang? Oh iya, Mbak Ria, Mbak Ria harus nembang Mbak Ria. Diaturin nembang, main komplit kok ndak dikira Mbak Ria ngatur ke apa main betul iki lho truk. Apik iki truk. Ayo Mbak napa nembang? Klasik nggih kenge, ajar klasik nggih mboten napa-napa. Kaya kula wingi bar perlu ajar ngono apa jenenge nganggo larasan nemro malu luci nemro. Heeh, niki napa niki, Pak? Napa? Ngene kok ana suarane. Ha iki tip nganu kok rekaman desa kok iki dadi. Iso omongan barang. Kersane napa panjenengan ngaturke napa mboten pripun-pripun? Kurang ngaturke apa-apa, Kang. Iki marusi ndin ora mangan dapurmu. Loro ya loro kuwi rasa cerewet to. Engko disuntik ya, Truk? Omong Kang Garan aku mesti Kang Garan. Kok calon angkau wedi karo sinten dina aku nek nyuntik sregepe ra jama-jama. Oh, cara. Ra berbobot. Apa, Mbak? Nyuwun tanda mata nggih. Waduh, tanda mata. Matane gareng kira. Wis mulih ya, mulih. Tanda mata ya. Indonesia Senes air tanah air beta di sana tempat lahir beta. Ya mangga dipun bawani napa mboten derek bawani ah oh ya sampean sing kit wau dereng nembang dhewe pancen tak ana apa dhek pripun di ibu dinggo gara-gara jebul Petro malah lara. Gue rak mateng. Kenapa? Mengki rak mateng. Mateng pripun? Lah timbu. Wah. Lah ket wau pun mateng. Ya bos. Jadi pangan cocok. Mangga. Biasane mawon nggih? Nggih, nggih. Pripun? Oh, nggih, mboten apa-apa. Menika para penonton ing utase kok buak mencem-mencem ya. Nyuwun sepadha jumeneng. Edian seragame putih kabeh kono kae lho. Niku kursi. Oh, kok kaya ana ndase. Full kursi. Wis mulai sak karepe dhewe garengan. Ayo kewe, Mbak, monggo. Ah, nah, lah iso. Iya. Mboten apa-apa lho sedo. Kok kados manuk. Hah? Genah mau iso pesen
apa jenenge iso pesen soda gembira barang mau mergo kowe, kowe mesti menyang dhewe kowe. Nek ora ana wong iso jajan nek ana wong kok iso oh, kok gering ora. Nengke wae yo. Padha bong wae omah yo rek. Omah Petro karo dobong, men modar sisan wong kok alemane ra jamak-jamak ora. Wanggrek. Bapak teko mah tak laporke kowe. Tenan asli aku wis ora. Ora bakal wigir ringo-ringo. Petro aleman, Pak. Ketoke lara ning aleman. Mergane ngopo? Ngene-ngene. Men bapak sing nengahi perkarane Petro. Janeng yaneng talaga. Kadhi langit. Koten prayitna semuriris semuriris eko balik oh. Jarine tangga teparo sing nganti tekan talingane bapak Petro loro. Lah kok iki wis waras. Bareng wong tuwa teko iso tenguk-tenguk. Kowe loro apa ngopo? Matur bapak. Nala gareng piye? Petro pun bloko kalih kula, Pak. Bloko perkara apa? Janine piyambakipun menika mboten sakit. Ning pancen gugat istilahe. Gugat karo sapa? Kalih sinuwun Darawati. Lah sebabe Petro tau tadi dijanjeni nek iso ngasta kundur pustaka Jamus Lima Sada badhe dipun pek mantu. Lah Petro niku krungu nek Sinundrawati niku duwe putra Dewi Prantawati. Sinambi neter ketrimaning urip, Petro kepengin nagih janji Sinundrawati. Mbok ya wis Petro, kowe iki ming derajating wong cilik. Kowe iki ming panakawan. Ora sandadak werna-werna. Mboten berkais warna-warna, Pak. Ning kula ming kepengin ngugemi pengendikanipun Sinuwun Darawati. Malah Petro wis utusan kalih ingkang putra Panala Gareng. Kowe diutus nendi? Wonten Darawati matur wigatosipun ning Sinuwun Darawati nggadahi pepanggil reruba. Nggadahi syarat. Lah, syarate apa? Setunggal. Menawi masuk kantor mboten kenging mawi kaos. Ora tak gawe kira mripate. Sampun kira, Pak.
setunggal Petruk kudu iso ngaturake iki menika pusaka Ndarawati sing ilang. Niku sarate saka sinuwun Prabu Ndarawati, Pak. Semareka den prayetna samurires eka balik on titiyoni gandayani trisunya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bima sekti lagene wis entuk laporan saka kakangmu Gareng sing kraya-raya wis sago dadi dutamu ning Ndarawati. Lah saiki rak mengkari kowe to Petruk. Nek pancen niatmu nagih janji tenan, lah aja terus kelikaran ning kono kuwi ora bakal kelakon penjang kamu. Nek pancen sinuwun Ndarawati kepengin kundure senjata cakra. Turta kuwi dadi jalaran sinuwun Ndarawati bakal maringake putrane marang kowe. Nek cara aku ya neter ketrimaning urip. Nodi ketrimaning urip nek pancen Petruk iki dikasih karo sing gawe jagat, mesti ora kurang jalaran nggonmu entuk srana ketemu karo senjata cakra. Nek pancen kuwi dudu pestimu, Wrantawati dadi jodho dawuhmu. Nadyan mbok kaya ngapa nggenmu ngupaya senjata cakra ora bakal kelakon. Sing lanang to, Truk. Aja mringkus kaya wong wadon. Ngulir budi mikir, kowe iki mikira. Nek pancen duwe niat yo tumandang karya ora klekaran kaya wong lumpuh kaya ngono kuwi, Petruk. Klepat lunga ya Petruk, Pak. Wis ben lunga ya ben. Nek ora dingonokne ndak ora tumangkar budine. Ora mbudidaya, nek duwe gegayuhan ya kudu wani. Mbudidaya ora mung enak-enak kapenak ngenteni tekaning kanugrahan. Dientenono kanugrahan ki nek ora digayuh ora bakal teko, nggih. Wis ayo ning negara Ngamarta perkarane Petruk. Ya wis ben disandang dhewe kelakon karo orane wong kuwi gegayuhane Petruk, nggih, Pak. Semare koten prayetna semuriris ning bapak ning kok nyocok ning ati kaya iso nggugah karo rasaku nggonku mbudidaya. Lah bener ngendikane bapak, nek ming tak tinggal kelekaran itu aku loro nganti anggere esuk aku nyumet anglo tak kake ngisor tempat tidur men awakku krasa panas menek demek aku dongkarani aku loro. Lah nek tak ngonone terus ora bakal kelakon. Yo golekane ning yo nendi modal ora kowe. Coba monggo pus senjata cakra iki pancen ilang tenan goleki pusaka iki nek ora pancen wong pinter pancen wong wasis ora glakon panjangkaku. Ngesti karo purbaning Wang Mahanasa purbaning dewa nek pancen Petruk dadi jodho dawuhe Wrantawati mesti dewa ngewangi karo pono kawan. Mangkah anggro sesumbar lindo bumi
Lindo pemikun cingku malu dok guntur ketup. Bar kenceng laru dayang pak pak pong buk bolong kali cote yang macam ngawe. Petro, ibu ulun rote ya ulun ingkang prapta ning Jana Loka. Ulun ngerti pesambat kita. Gan kita kepengin nagih janji kawan Nata Indrawati kapireng dening purbaning Wang Maha. Nasa ya Sang Hyang Manikmaya. Tumulin uding lan panjenengan ulun minangka duta supaya menapa kalan jeneng kita kula Petro Kantong Bolong. Matur sembah nuwun Bu Ulun. Ya. Uruhanori, Uruhanira. Uruhanira Petro. Yen ta ulun mrapta ning jagat iki sayekti bakal paring pitulungan kelawan jeneng kita. Pitulungan menapa Bu Ulun? Kita bakal ulun paringi pusaka. Ngaran Pari Suli. Suli bambu. Ah. Ora sembrono. Pari Suli iki pusaka. Iki dadi sarana kita nggone bakal ketemu kalau senjata cakra jaranipun. Nek wis ulun paringi Pari Suli iki mlaku mangidul bener aja menggok aja nganti kita tumoleh. Terus ngidul terus. Wila, tekan Parangkusumo iki lho. Wes. Ora sembrono kita iki syarat. Oh nggih, matur nuwun kaparing anu iki lho. Ya Petro Kantong Bolong. Nyuwun mangapunten. Pari Suli napa bonsai? Iki Pari Suli dengkle atas ra. Kita ya aja ngawur iki Pari Suli. Inggih. Wis mengko yen kisah kita genake engko kita bakal ketemu harus Senjata Cakra. Matur sembah nuwun Bu Kulun. Ya. Lajeng kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya Petro. Inggih. Kula tak mlampah ngidul menika mboten menggok. Aja menggok wis tok kita engko bakal ketemu srana. Dan kita bakal kesempatan panggayu kita. Matur sembah nuwun ulun. Sing ati-ati Petro Kantong Bolong. Neng opo-opo lah kok dadi kowe nyampluk ngiwonengen. Opo aku ganggu kamardikanmu? Opo aku ganggu uripmu? Aku ora ganggu uripmu, aku ora ganggu kamardikanmu. Ono wong meneng bae. Tok ugreh-ugreh, kowe ngutik-utik macan turu mbebeda sing obaro. Gusti. Iki ora perkara nggonku mbebeda karo Werkudara ora. Ning iki rembug sing wigati. Durna arep rabi. Monggo Durna ora duwe wong tuwa. Dheweke iki pendhita ngelana, lunga saka negara ngatas angin. Aku taren karo Kresna. Upama ora duwe wong tuwa sing ditareni sapa? Anake. Upama satama ora iso ditareni, ya anake angkat. Saiki aku tak takon karo kowe. Kowe ngakoni Begawan Durna iki bapakmu angkat apa dudu? Durna iki bapakku, Durna iki guruku. Tegese to anggap wong tuamu. Ya. Saiki aku takon karo kowe kok kowe nesu? Perkara Durna rabi kok kowe nesu? Kowe apa ora ngrumangsani kok dadekke anak angkat karo Durna? Aku ngrumangsani ning perkara rabi, aku ora melu-melu. Lho. Ora melu-melu piye? Kudu melu-melu. Mergo kowe iki anake angkat sing ditareni kowe. Wah, Baladewa. Piye? Iso meneng ora? Ora iso meneng tak seret jowo tak idak-idak. Werkudara. Iye. Ya aja nesu wong nyatane pandangane Kakang Prabu kuwi bener. Bener ning aku ora melu cawe-cawe. Lho, kudune Siadi melu cawe-cawe. Krubuten loro. Lho. Loro kok krubuten loro?
Mangkir yen menika kok malah kados mekaten kawontenanipun. Nuwun sewu paman. Samangke tumrap kula nganten kemawon. Paman kemawon sampun ngantos kodeng penggalipun. Inggih, lajeng kula kadhawan menapa. Samangke kula badhe nyuwun dawuh. Nalika semanten bapa penemban Durna sowan, tumunten menapa wonten dinten ingkang sampun kajanjekaken dhateng pun Begawan Durna supados sowan malih wonten negaring Pancala. Nggih. Dinten menika ingkang sampun kula semadosaken kalian pun Begawan Durna. Dinten menika ingkang sampun kula aturaken dhateng pun Kumbayana. Sabto hari ingkang sampun kelampah kula kedah paring wangsulan dhateng pun Kumbayana. Lah menika mangke menawi Kumbayana sowan wonten negaring Pancala, kula kedah matur kados pundi? Bloko suta kemawon lho nggih. Bloko suta kemawon. Kula mboten badhe nutup-nutupi nek anak kula Wara Sri Kandi menika badhe kawangku dening Begawan Durna, ati kula ora lila, ati kula ora ikhlas ing ngatasé anak kula menika luwun sewu ngibarate kembang lagi mekar-mekare tur ambabar gandha arum. Upama anak kula Sri Kandi menika dikon milih lan menang milih, mesti milih satriya utawa nalindra ingkang nom mudha tumaruna dasare satraju sak babak kalian anak kula pun Wara Sri Kandi. Mesti kemawon anak kula badhe dawah wonten kamulyan, kamulyaning urip ingkang sejati. Ning nuwun sewu, upama linambarana rasa tresna nek anak kula sing isih enom kaya ngoten niku kok diwengku wong tuwek kaya Kumbayana, ati kula ora ikhlas, ati kula ora lila. Mila sak mangke kula nyuwun pambiyantunipun anak-anak kula ing sami lenggah wonten negaring Pancala, kula nyuwun dipun biyantu sak mangke menawi Durna sowan wonten negaring Pancala, kula nyuwun pangapunten. Ingkang pamaning Pancala kaparingan dawuh menapa ing kedah kula aturaken dhateng pun Kumbayana nggir anak Prabu Ndarawati, anak Prabu Ngamarta menapa dene anak kula anak Prabu Mandura. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrake nawang sesangka. Nalindra mbek marwa sing sang katri kumulung, katri kumulung mangrampah ing wadya Kurdakura. Kurdakura rek akhire-kire nanggono magawe gelari rawang-wang. Didhemat dening negaring Pancala. Nalika semanten sami dhateng pangandhanipun Nalindra ing Pancala Prabu Drupada ingkang pungkasan. Andadosaken legeng madyaning datur ing negaring Pancala. Nglenggahi kanyut minangka wardu kanut ujarwa ganten wardu jarwa kerja. Nginang durung abang durung nanding basaring pertolo kasaru geger jopo piyak ngarso tangping muri kose balbo namu apa to kang dadi tarunane koran wancan sung orang ke gajah medo soko pandilan kejawi ingkang sampun angraso busono coro pinanganten nyerbebe pindo soto matarangan. Nalika semanten kiwo tengen gimbol ketuk lumampah sang Begawan Durna dipun tabui piyambak takut minggah akarya kagiat kang samya mulati kanca piyak ana daya niatku pancen ngono menika saestu iya pancen kaya ngono ingkang bakal tak lakoni wandanya lho saking remen kula iya engko Sri Kandi tak timbalane sowan mrene. Oh nggih sak kendhawuh engko ben wangsulan dhewe karo kowe. Mergo kowe ngerti sing bakal nglakoni dawuh kuwi ora aku. Ha inggih, menapa kula kok ngrabi Prabu Pancala? Ha tenan. Pit lanang kok musuh pit lanang. Teneh poroke bengkong. Ning sing rabi iki Sri Kandi. Lah iki mula sing menehi wangsulan ya ben anakku Sri Kandi, men kowe marem. Mergo yen nganti mengko aku maringake Sri Kandi nek anakku Sri Kandi ora gelem. Lah ya ora prayoga, mesti kowe ngamuk ning Pancala. Mesti. Wah, kula menawi mboten mlampah karo Wara Sri Kandi menika. Nadyan dipalangono bakal mlumpat dirangkeo bakal medhot. Sapa sing ngepalangi karepe Begawan Durna? Rawe rantas, malang-malang putung. Mila, napa?
Sampun ngantos ingkang putra menika ngamuk punggung wonten negaring Pancala kula aturi maringaken ingkang putra pun wonten Sri Kandi menika. Badhe kula boyong wonten ing Sukalima badhe kula muktekaken. Mboten-mbotenipun para Sri Kandi menika dawah wonten ing Padasuri nanging badhe dawah wonten ing Jurang Grawah. Anu napa kasur babut. Nun pangapunten, kesesa. Iya, iya. Yen ngono disronta sawetara. Sinten? Nanto. Dudu. Disronta sawetara. Aku tak nimbali karo Sri Kandi. Oh nggih, nggih, kula tak persiapan. Menawi ngantos Sri Kandi menika mangke sowan wonten mriki tumunten nyawang kaliyan kula. Oh, mesti kepilut, kepilut. Aku wis gunakake pengasian. Wis gunakake asmara ndana, asmara tantra. Ah, wis mesti bakal kegut karo Begawan Durna. Wis tak raupi epek-epekku. Wong wadon nyawang aku katon nem. Wong lanang nyawang aku katon tuwa. Dadi seneng karo aku mimpung wadon tok. Wih lah dalah wis nganggo pengasian bareng to, Dik. Sampun, Kakak. Ya syukur-syukur. Werku durung mbok ngenahke cerewet. Wah, iki sing terakhir. Apa? Iki sing gari dhewe. Wah, kene kowe sing ngece aku tak jangka dengkek boyokmu. Wah, kok ancamane kok lebih berat. Monggo. Tumule ingkang putra menawa sing kali katimbalan sowan wonten negaring Pancala wonten madaning Datu Murti, Datu Laya menika. Penemban. Kok penemban. Rama Wanasepa. Ing tan samar pamoring sukma sinupmaya sinumaya winaya ing asepi Trusta Jumena wonten dawuh Trusta Jumena dudu kowe Durna mireng kula menika Bambang Kumbayana dudu Trusta Jumena wonten dawuh Rama mbakyumu atur ana tindak mrene sowan ngersaning pun Rama nok ngesnaken dawuh nyun mawit madal pasang lho menika estu to iya tenan Sri Kandi Sri Kandi Sri Kambali yo Sri di kula kunjung ngerso patuwa Kanjeng Rama. Ya tak tampa pangestunipun Rama tanpa nono. Kula mun dinggo cimak paripindah yen ning kasantosan. Sri Kandi, Sri Kandi wong kok kaya ngono ta. Ambumu wae wis marahi. Aku ki ngasih kepengin copot kaos. Mergo pancen yo minyak wangimu ki iki apa ta Sri Kandi iki ketake kok kaya odorono wah yo pendhita tuwa ngono minyak wangune nganti ora metu odorono kok isih metu ki ora dono ora dono ora dono Sri Kandi pakulitanmu kuning aku ki nyawang saka mburi wis senenge raja macam Sri Kandi. Duh, lah kok wong gak kaya ngono iki njur kepiye ta ya lek arep. Wah, aku malah bingung. Lah kok dadi aku malah pikir aku tekan kono-kono, Sri Kandi, Sri Kandi. Rambutmu ireng janges nganti kaya grojokan. Mongko wiwit cengel medhun kok kaya ana rambut cilik-cilik tipis-tipis. Aduh. Iki suwe-suwe kok. Nggon aku polah dhewe ya. Menapanipun bapak? Loh, bapak dos pundi? Apane Adi Durna? Oh, wis ora kalah-kalahan. Sri Kandi, Sri Kandi. Nyun mapunten Rama, menika kados Perembahan Durna. Iya. Iya lan kowe tak kandhani. Inggih. Durna sowan dandan manten. Kasinggihan mekaten menapa badhe dhaup? Loh, ya pancen arep rabi. Ing dipun angkah, sinten wis tuwa kok kurang gawean. Mengari mendem kok dadak. Rapi barang sabar aku tau naike apa-apa ora apa-apa kok Sri Kandi aku tau naike kepiye-kepiye iki nang gresik ngunekke wong sing tak tresnani ora bakal nesu kuwi ciri khasku aku diunekke apa-apa ora bakal nesu karo wong sing tak tresnani ning nang gresik ngunekke wong liya wah jojo tumbak cangkem
Neng gandeng sing ngunekke kowe aku ora bakal nesu Sri Kandi. Ya mampun tenan sing pun gayo menika putri saking pundi. Pundi kok pundi. Inggih. Lah menika lho kula gila. Nuwun sewu lho. Ambeganipun Begawan Durna menika nuwun sewu wonten cengal kula menika prindang-prinding. Aduh Sri Kandi aja omong kaya ngono Sri Kandi. Aja kok kowe, aku ki mambu parfum kowe merinding kabeh rasane. Sri Kandi, Sri Kandi. Oh, iki iso nek lakon dadi bojoku. Wah, rampung ijab terus tak pondhong. Swatama tak tendhang sirahe. Men semaput men ora ana sing ganggu gawe karep. Sri Kandi tak pondhong. Aduh, Sri Kandi, wis ora iso mbayake. Aku ora iso berkata-kata Sri Kandi. Gedana. Perkudara baleni nek. Aku ki mengar takon, rasa cerewet. Takonku ora magepokan karo Begawan Durna, rasa cerewet. Ya wis, kok Prabu iki sampun to. Kajengipun sing jeneng wong gandrung menika diujarne mawon. Arep omong apa-apa nek dicentulani malah awake dhewe mengko malah dikira ora cocok. Gedene maido. Lah iya, lah iya. Sri Kanti. Aduh. Iki ganjelan kok udu. Kok apa to, Pak? Ora ngomong-ngomong kok mek-mekan lho. Kaya ganjelane. Gula asli. Nek ganjelan iki ditabokke mabok ngono. Sri Kandi, nyicil ya Sri Kandi. Nyicil-nyicil ngopo? Sri Kandi. Wonten dawuh. Lah wis tak kandhani yo sing diangkah arep dirabi karo Durna wi kowe. Batobat gandri. Mriko estu menapa namung guyon. Lho tenan, mulane kowe tak timbali mrene, kowe wangsulan dhewe karo Durna. Wis tak wene kamardikan Purbawasisa tak utuhi tak pasrahke marang kowe wangsulan karo Begawan Durna. Kowe ingkang bisa nyirep bakal dumadining gegeran ana ing Negara Pancala mergo yen nganti luput nggo menehi wangsulan Durna mengko nesu wekasan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Mula kudu mbok pitung kanggo narsing ganep katentreman lan nurane Negara Pancala dumunung ana kedaling latimu cahayu. Ing Wanudya yutama ngambararum. Ngambararum Sang Kusuma. Wong kok kaya ngono ayune batu-batu. Dasare mbranyak. Nek omongan ora terdak-terdok ning mesti receh. Ini kaya ngono kadung mewah-mewah. Aduh Sri Kandi, Sri Kandi. Aduh. Lah kok dadi bareng kowe mengko kowe nyawang aku kaya nyawang lampu mobil. Silau. Silau neng meripat kaya blereng banget Sri Kandi mergo ayumu yang kliwat tukur. Mari basa mido tari ngejo wantah. Oh Sri Kandi, Sri Kandi. Aduh, waduh sinamu. Bar tau potong ya. Rambutmu ngarep kok kaya iso rata, kaya batuk kok kaya dipageri. Aduh Sri Kandi, mripatmu kuwi lho lek nyawang ketoke ora blarak-blarak. Sipit ning kok waduh, aduh ning ati jan iso ora jah-rajeh tenan aku. Aduh lambemu Sri Kandi, lambemu abang kaya ngono kuwi. Aduh dong gula sak numlek. Gula Jawa sak numlek. Wah, kuwi nek umpama digeget ora yen apa ta kuwi. Jual jawil ngomong. Kok ngopo to men kesamluk tangane kok jual jawil? Wah, ida-ida. Loh, ora ono apa-apa karo ida-ida. Nuwun sewu Pemban, bekti kula kunjo. Ya sayang tak tampa. Pengestune Abi. Tamanan ya. Abi sinten? Abi Silitonga. Abine dilangi, tongane dilangi dadi mengkari. Kula
bekti kula kunjuk. Iya iya tak tampa tak tampa calon garwaku Cahayu para Sri Kandi. Oh piye piye? Ger nak nduk yang cin. Kowe arep ngapa kowe? Menapa panjenengan Begawan Durna menika rawuh meniki badhe mengku garwa kaliyan kula. Sejatine pancen kaya mengkono, diajeng sejatine pancen kaya mengkono ya nduk. Tobat tobat. Persasat kan ditene kejugurkan bukir sari kula paning samudra mati ngatasipun namung sak kula kemawon badhe wenengku pendhita ingkang kondang kalukeng krat. Ah iki tanda-tanda. Tanda-tanda bakal gelem karo aku mergo kowe wis ngalembono karo aku. Inggih. Kula nuwun sewu menawi sakitenipun kula menika kelampan dawulan Begawan Durna menawa bapa penemban Durna menika remen. Oh, pancen kuwi penjangkahku. Pancen kuwi gegayuanku. Dadi upama kowe gelem tak rabi wah, njaluk apa Wara Sri Kandi? Wantara ora njaluk tumuruning rembulan, ora njaluk tumuruning srengenge, mesti bakal tak pinangkani. Nadyan kowe njaluk ing papane ana ing kayuwangan, aku tak munggah ning kayangan matur para dewa. Nek pancen ora maringake, oh, trimo tekaning pati. Kuwi gedhe ning tresnaku karo kowe. Inggih, matur sembah nuwun. Tawadha Wara Sri Kandi, piye gelem ya? Dereng. Loh. Durung piye Sri Kandi? Durung tegese kowe ora gelem. Mboten perkawis mboten pura menika. Jer kula menika pitados. Jodoh pasti mati menika ing asta panguwasaning Gusti. Heeh, heeh, pancen bener. Mila menawi sampun dipun tetepaken kula menika dados garwanipun Begawan Durna ya ora bakal kula selaki. Iki kok dadi aku kok seret banget kok iki aku. Terus terus nanging kula nuwun sewu umumipun lampai pun langsung pun kewantah kelampan menawi putri menika manis badhe mlaku dene kakung menika ra biasane pun nyuwun menapa-menapa. Tak turuti kok njaluk gelang. Heeh. Njaluk gelang, Mas, 24 karat tak pinangkani. Kowe njaluk apa? Kowe njaluk suweng sing gedene sak kurungan jagung. Men kewer-kewer kupingmu, ha. Tak pinangkani tak pining apa? Untumu diwenehi kawadak. Diwenehi apa jeneng iki bekel. Ngarani we salah yo ben. Apa untuk mau diwenehi betel? Engko dititiki alon-alon. Betel. Apa kowe njaluk saben dina kowe dipijeti karo danyang-danyang karo mban-mban mesti krakon. Dadi kanthi waton kowe, kowe njaluk nyamping saka Mas sing diblebek iso tak nggo jarikan. Oh, tak turuti, tak turuti. Driji 5. Engko namu kuwi di wenehi ali-ali kabeh. Heeh, gelang sikil, gelang sikil. Omonga, sabuk saka mutiara, omonga. Apa kowe njaluk kemben saka mutiara? Maton kowe ora ngrasake teng celekit lho. Ya, engko tak pinangkani. Mboten perban. Nanging kula nyuwun. Nyuwun apa, Cahyu? Sawetawis taman Mairokaca menika risak. Mergi pangapunipun Prabu Jungkung Mardiya. Lho. Taman Mairokaca rusak inggih. Kula sagawi nengku dening sinten kemawon maton saged ndandosi Taman Mairokaca menika wangsul kados wingi uni. Kula mboten wonten lan kula mboten kepengin wonten godhong setunggal kemawon ingkang gogrok. Tuwin pangpangan ingkang tugel kedahipun sami kaliyan nalika dereng risak. Menawi ngantos wonten panging tugel godhong ingkang gogrok menika ateges mboten saged lan mboten kelampan garwa dalem Wara Sri Kandi. Nanging menawi bapa penemban durung menika saged mujudaken Taman Mairokaca dandos kados wingi uni patobat tobat. Kula sagawi nengku garwa dene patuko bapa penemban Durna bapa penemban Sukalima. Guduk sualo gembel. Sama rante, Allah, Allah. Sri Kandi. Gedhe cilik kowe nyoba karo Begawan Durna. Kowe nyoba marang katyasaning Begawan Durna. Oh, apa mbok anggap aku wong loro saudon telu saurupan? Apa mbok anggap aku wong pendhita sepete? Iya. Nek ming dandani Taman Mairokaca kae, oh, ora bakal gantaran dina mesti iso kelakon tak dandani. Ora bakal ana godhong siji wae sing gogrok, pang sing coklat mesti bali pulih kaya wingi uni. Kowe ora ngerti. Kowe nyembel karo Begawan Durna. Taman pintar kae sapa sing bangun? Kae sing bangun? Ya kowe kota Madya Ngayu Jakarta. Durna bengi iki jan apik tenan.
menengo. Iya iya. Apa-apa kok seneni, apa-apa kok seneni. Mulai yang terperkara kowe duwe pepanggil reruba. Ya kuwi bab Taman Maira Kaca. Jangan di aku njaluk pamit. Aku arep mangkat topo. Aku arep njaluk kasekten saka panguwasaning para dewa. Yen wis kelakon aku entuk syarat srana dandani Taman Maira Kaca. Taman Maira Kaca dandani bali kaya wingi uni. Ya, Srikandi kuwi tiba ning pangkoning Begawan Durna Srikandi. Kraman sing tumanduk ana ing perut sing pancul. Lho, kraman menapa rong? Narendra Prabu Ralonsari. Netapaken para wadyabala damel kisru. Kula menika ngantos kaget panjenenganipun paring mangandikan sampun ngantos ketularan Begawan Durna lho, Paman. Oh iki mboten. Hayo kaya ngono kuwi karepku supaya kowe bisa ngrampungi perkara kanthi bener tegese Durna ora bakal muntap atine ning bakal mudi daya ndandani Taman Maira Kaca. Sri Kandi, kula wonten maring adahu. Ning tak jaluk upama pendhegawan Durna kae mengko bisa ndandani Taman Maira Kaca kaya aja selak. Yen kowe selak, tegese kowe ngobong jagat Pandhawa. Lho ning nggih ngestaken dawuh. Menawi Begawan Durna saged ndandosi Taman Maira Kaca tuwin mbangun Taman Maira Kaca. Nyuwun ampun Rama, tartemtu kula badhe nderek kersanipun Begawan Durna. Lah kaya ngono sing tak karepake. Ya mungkin supaya njogo aja nganti ana kang gawe geger sarta ana payo-payo katan ping samirana anak Prabu Ndrawati anak Prabu Mandura tuwi anak kula ing Amarta supados sampun ngantos kundur rumiyin ngentosi lelampan menika paripurna. Kuwi nggih ngestaken dawuh Paman. Nggih ngestaken dawuh Paman. Paman Prabu ngestaken dawuh anak Werkudara. Drupada bapakku piye? Reksana negara ing Pancala. Aja negake lawan pamanmu Drupada yen ana nganti ana pengamuking Begawan Durna. Ya ngestake dawuh. Terus lha jumeno, wonten timbalan ing adawu. Budhanu kang padha sebab ingsun kundur kedaton kula nok-nok nyuwun manut madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik terus lha jumeno. Purna gatine paranggilan. Saudara sungguh dengan datun jeluk sangking damparan kendoro kinapit gambaran gading kaderaken sanggaring pohon ban ceti
manggung ketanggung Joko Paloro ingin sami ngambil upacara ning keprambun kawis tinggal saking mandura tindaknya Sri Naranata katingal gumebyar busananing Sri Naranata wau.
ana ina panalingane lur majaring ratri. Dineng gak jangganira kapisanan. Oh, pripun Kakang Mremban? Kok ketinggal cawus guwayanipun? Kentos lalu gimbal manyar-manyar duk neng dunggul wana dati alas alas dati wana di mati beripun napa niki pancen durung pesdini napa pancen kudu dati pacu baning Begawan Durna liripun meripun sampeyan ngendika kaya ngoten nalika semanten kula pun sowan wonten ing datri negaring Pancala matur menapa wontenipun dateng nata ing Pancala inggih menika Prabu Drupada jebol pinanggihipun boten nalindra ing Pancala ingkang paring dawuh kaliyan kenging Raka ing Soka Lima. Namung nalika semanten sanata Prabu Pancala nimbali dhateng atmajanipun inggih menika pun calon bojo kula pun para Sri Kandi. Nyatanipun Sri Kandi nggadahi pepanggil reruba. Pepanggil reruba pripun Kakang Mremban? Sinten kemawon wonten saged mbangun taman Maro Kaca ing nalika semanten risak bubrah slangkerah boten kanten-kanten anu wujudanipun. Ana pengamuan sanata Prabu Jungko Mardya dok nalika semana menawi saged ndandosi taman Maro Kaca wangsul pulih kados wingi uni mboten wonten godhongipun ingkang gogrok setunggal miwah mboten wonten pangipun weksa ingkang tugel menika badhe dipun ladosi dening pun Wara Sri Kandi Kakang Mremban pripun Dik sampeyan niku pendhita buntas kawruhe sithik paningalih sampeyan iku pendhita pinter tur kondang monyor-monyor. Menawi namung nyidhikara wujuding Taman Maro Kaca kula kinten sampeyan badhe mboten badhe ketelasan pamanggih. Tuwin kula kinten panjenengan saged kasembadan nyidhikara Taman Maro Kaca wangsul pulih kados wingi uni. Nek nyatane mriku mboten bab ingkang gampil, nek pancen dudu bab sing gampang. Nek cara kula sampeyan kudu mangesti mahasing asamun. Yen perlu topo broto nyuwun penganing jawata supaya kelakon sampeyan dandani Taman Maro Kaca. Nek sampeyan iso mbangun Taman Maro Kaca kelakon sampeyan borong para Sri Kandi. Oh, lole kentos walu gembol manyar-manyar. Nggih, nek pancen kaya ngoten, niki dadi tanggung jawab kula. Kula tak manjing wana sedhela. Kula tak golek papan sepa sepi sepen supaya bisa mahasing asamun konjo kersaning jawata. Ngoten Kakang Mremban. Mangenteni tapel matos negaring Pancala. Sakpurnane kangge kula nglampahi tapa kula kinten kula saged mbangun Taman Maro Kaca. Oh, klakon menjaga kula mboyong Wara Sri Kandi Dipati. Nggih, Kakang Mremban ngantos atos. Oh,
arane. Kalinggo Puro dumunung ana ing tlatah sabrak sinten ing kelamadaning negaring Kalinggo Puro menika ta warnane nalindra gagap pitaksa kodhek wok simbar jojo turta kasinungan kasekten linangkung bebasan dinata mendal jinoro menter tinumbak bengkung sinutuk utung jejuluk sanata Prabu Supala Prisajo lenggah madaning dampar sinebo ingkang rayi nenggih satriya bagus branyak pasemone ingkang kekasih Raden Supali miwadatan kantun pepatih negaring Kalinggo Patih Mandarmaya Prisajo sanata katingal kodeng sutaning galih Krono menggalakkan ingkang rayi Raden Supali anggenipun anggadhahi lagak lagu lan lagian beneh kelananan dat ingkang sampun bila sigelo tinimbalan sowan ngersaning sanata Prabu Supala arsa tinimbalan apa to kang dadi darunane mangkono sigo ngrumeng daya sanata Prabu Supala paring pangandikan kelawan ingkang rayi Raden Supali dadya kumangun jiling pangandika ing dering kababaring lisan